ngaturke Rama kene. Aku ki nek ngrasake putramu Inggih. Bondowati kuwi rak judeg. Lho wong kalian putra kok judeg menika kados pundi to, Kang? Lah ya wong ora kaya adat sabene kok. Ora ya ngono to, Nger. Nuwun injih Kanjeng Rama. Kula malah kepareng Mas padaken dhateng Kakang Mbok menika kok kadosipun ing wanci siangipun sudo anggenipun dedaharan. Ugi wanci dalu menika namung tansah klesak-klesi kados tiang bingung Rama. Padha karo panggraitaku. Iki lho. Mangke rumiyin to, Kang Mas. Ingkang nama putra menika rak sampun sak mestinipun kula kalian panjenengan menika anggenipun gula wentah. Inggih to? Iya. Sampun akhir dewasa, Kang Mas. Iya, pancen putramu ki wis dewasa. Wis remaja putri. Inggih. Sing tak penggalih kuwi mung ora kaya adat sabene to. Wis ana korong dina iki ya, mbok menawa Nger. Nggih, punten dalem sewu Rama. Piye-piye Nger? Upami kepareng kula matur prasaja. Rama kalian ibu menika mbanci mbanci ladan. Lho. Lho kok mbanci mbanci Kok ladan? dadi tekan kono lehmu matur. Karana ingkang putra menika putra pameling menika dumawah uragil. Ya. Tumanduking katresnan menika menawi kula tansah paspadaken namung dumawahipun dumateng Kang Mbok. Lho, ora njur kaya ngono to. Pameling, ora aja kaya ngono kuwi to. Mbok aja kagungan pemikiran sing kaya ngono kuwi. Penggalih sing kaya ngono kuwi. Rama kuwi lho nek putraku, injih to Kang Mas. Lho putraku lho kowe iki. Nggih, nanging menawi dipun traju menika katresnan panjenengan menika benten. Bedanipun upaminipun. Anggenipun leladi. Menika ingkang dipun ladeni nggih namung Kang Mbok. Nanging kula mboten. Kula menika nggih tau tate kados Kang Mbok. Kula bingung mboten doyan mangan ning mboten ate dipun dangu kalian Rama. Nanging ingkang Abdi ana ing Kadipaten Keling ki rak pirang-pirang to? Rak ya ora kudu ibu tawa Rama sing leladi marang sliramu. Nanging benten, Bu. Benten katresnanipun Kanjeng Rama kalian ibu tumanduk ingkang putra kalian Kang Mbok menika sampun mengko dhisik to. benten estu. Rama kuwi ora bedak-bedake. Kabeh kuwi putraku. Lah nek kowe duweni jejering wanita mongko ya durung kagungan sisian. Upamana bedane kuwi lumrah. Lah sliramu kuwi rak putraku, lanang apa kon ngulatke terus, Nggih mboten teges ngaten Rama. Piye-piye? Cobi, kula badhe nyuwun prisa benjang menawi negari Keling menika Kadipaten Keling menika. Tan wurunga ingkang nampi dados adipati anom utawi gantos panjenengan pelenggan dalem menika rak nggih namung ingkang putra. Mongko tumraping kula menapa ingkang dados pangandikanipun Rama menika sedaya sampun kula estakaken. Putraku sakkarone iki wis dewasa kabeh. Rama wis ora perlu mulang marang putra-putraku. Nek aku tansah menggalihake karo Kang Mbokmu kuwi lumrah. Apa meneh wektu dina iki? Merga ora kaya sing tak penggalih. Penggalihe Rama kuwi remen. Seneng yen putraku padha rukun. Sing tak penggalih iki rak wis ana rong dina iki. Kaya sing tok aturke ora gelem dar. Sare ya suda. Iki sing tak penggalih. Kuwi janjane sing dipenggalih kuwi apa? Bondowati. Kagol perkara apa? Ngono lho. Nggih, ngaten kemawon Rama Ibu. Supados sedaya menika cetha, wela-wela, monggo sareh ning Kambok menika nggih wonten mriki. Dipun dangu piyambak. Menawi Lah nek tak dangu kuwi kala mangsane mung kendel wae. Ora semaur. Mbok coba dangunen putramu kuwi. Bondowati. Injih kula.
Iki saiki ana Kanjeng Rama, ana ibu, uga ana kadangmu Pameling. Saiki ngendika wae sing tok penggalihke iki perkara apa? Matur. Nah, Matur karo Rama utawa ibu. Nek matur. duwe pepinginan, Iso. duwe pepinginan apa? Matur bloko aja diampet kaya ngono kuwi. Punten dalem sewu rong. Iya Iso. iya. Mas Pameling. Ya. Estunipun kula menika badhe matur nanging kula ajeng. Leh, Kula kuwatos menawi sak mangke Kanjeng Rama menika duka dhateng kula. Lho, kok duka wong kuwi? perkarane wae durung ngerti kok wis bisa mesthekke menawa ramamu bakal duka lho. Kang mbok rasah aleman. Nek kira-kira ana penggalian apa iki matur karo Rama Ibu. Nah. Sing cetha ngono lho. Aku ki ya ora aleman kok, Dimas. Dadi ngene lho, katresnane Rama kuwi mesti tumanduke marang Yoga Putri. Ning tumanduke katresnan ibu kuwi mesti kudune ning kakung. Iso. Ket mau kok ngandhake ban siladan. Nyatanipun nggih ngoten kok. Wis Ya kene wis kowe wis. caket ibu. Lah mbok yo ngono dipangku napa pripun Kak? kuwi ra njur Ayo kaya nek ngono. saiki wis dewasa kok terus arep njaluk pangku ibu. Harian niku didusi ya sing ngedusi ibu. Lho lah iso. Mimi niku nggih sing ngladeni ibu. Sakniki pripun? Ra njur Apa tekan terus kono arep to. dadi bayi meneh? Matur kok njur. Nggih, pun nggih didangu mawon pun. Piye jane ana apa to, Ngger? Matur karo Rama. Cah kok le aleman. Nek wedi matur karo Rama, matur karo ibu. Apa sing tok pikir iku ya apa? Mengke yen kula matur napa wontenipun Dimas Pameling saya ngece kalih kula. Nek kadose nganu kok Rama menika. Menawi kula Piye? nyawang menika, kadosipun kok mah ngandhet langkung rumiyin menika. Ngadeg. Kok Kok sebelah matur aja blawanan lho. Oh salah kok. Karo kadange tuwa kok kaya ngono lho. Lah ket mau angger arep matur sing dimekmeng menggon weteng wae ta ya. Ngandeg ki njur dheweke kuwi sesambungan karo priya ngendi? Wong Rama ki durung tau priksa kok. Upama mboten kalih tiyang nggih, mestine karo jin apa iblis. Kok dadi panggadangmu Kaya kok ngono kuwi. ala to? Nek mboten katresnan menika dipun banci ladan kula nggih mboten ngaten menika. Wis kudu kon ngapake saiki, ha? Kudu kon ngapake. Aku yo Apa arep njaluk pangku ibumu? Dipangku nek arep Ora kok rumangsa aku kok. nek upama pengen dipangku ya dipangku Kang Mbok no aku seneng malah. Wong Aku tak ngrembug kadangmu tuwa dhisik. nggih gek katuran karembak rumiyin. Wis saiki matur. Mumpung ana kadangmu nom, ana ibumu uga ana Rama. Apa sak tenane nek kowe duwe pepinginan matur karo Rama? Nek kira-kira wedi nganggo HP WA Rama. Saiki wis model Apa-apa kok. modern kok. Njur nganggo HP iki njur dadi kelakon ngono apa? Lah wong aku nek niti panjenengan nek lagi teng Tilam Sari nika ketoke sepi wayah bengi kok kaya ana wong joget-joget. Lah aku kok malah cubriya karo kowe ya Pameling. Kok senengane nginjenan lho. Napa malih? Tegese sok nginjen kadangmu sepuh. Mboten kula nika niatipun nggih ajeng tilem ning Kang Mbok menika wayah dalu menika regejekan ngoten lho. Joget-joget Mila kok asring TikTok napa timbilen. pripun kula mboten pati jong lho. Mila kok asring timbilen lho Dimas. Timbelen piye? Timbilen ki mlentrung nggon mripat ki. Kula sing mlentrung dudu nggon mripat. Ireng kuwi to ngisor irung. Andeng-andeng. Lah kok njur Pun. tekan kono, Nggih, tekan nyuwun gole pangapunten. sare barang dinjen ki. Nggih, Rama Wis. Ibu menika katresnan kula kalian Kang Mbok menika kalian kadang sepuh menika ngaten. Dados kula sok gojek. Ning janipun kula mboten wonten perkawis menapa-menapa. Ning ora tekan ati to Dimas. Ora, Ora dilebokke ati to. ming sing ning isore ati kuwi ya. Lah iku kudune kowe iki rak ya ngimbangi katresnane kadangmu tuwa. Nggih. Wong kadangmu tuwa wae tresnane banget karo sliramu kok. Dados menika wau namung sandiwara Rama. Dados kula menika mboten badhe menapa nggih rumaos menapa ingkang dados katresnanipun Ya. Rama kalian ibu menika tetep sami kula kalian Kang Mbok. Ning sareh ning menika Kang Mbok menika dumawah sepuh, mongko sak menika nggih nembe kogel menika monggo. Wis tau bloko karo kowe apa durung?
Nggih namung klesik-klesik Rama. Lho, Apa? klesik-klesik iki Klesik-klesik tegese wis apa? tau. Anu ajeng napa? Ayo, ora gawe-gawe lho. Ora, aku kudu sing bloko aku apa kowe? Kowe ora tau cerita karo aku to. Nah, saiki ngene Seneng. Bondowati. Nek sing cerita kuwi engko Dimas mesti mbok tambah-tambahi. Lah iya. Bondowati. Nek ora ora ngene sithik to. Apa ngene iki apa sing cetha? Kok sing dikandhaken kok kaya ngono lho. Iki aja-aja Lah wong kulino. tepung karo priya wae durung tau kok. Napa tepung mendereng? Aming Rama kalian ibu menika mboten presa kok. Lho, lah apa nek Rama ki ora ning dalem njur kadangmu tuwa kuwi Baik litah-litih metu saka keputren apa? Nuwun sewu Kang Mas. Romo. Ingkang putra pameling menika kok kados nyubriani nggih tumindakipun. Kok aja-aja gek kowe malahan. Asring dolanan wanita iki. Upami kula menika dawah kakung. Ajeng ngaten-ngaten wong kula niku putra adipati ing keling mriki. Yo nggih sak sinten- penake dhewe telu sapeng. Ya ora. Lho, ning kuwi ora tak parengake nek kaya ngono. Ki kok kaya Kula Kowe menika- kudu bisa njaga asmane Rama. Lho, nggih kula menika tentu kepapa kalian wanita. Nanging mboten kok badhe ngucemaken asmanipun Rama Ibu mboten. Kula menika Awas lho, nek kowe sok nganggo dolanan karo bocah wadon, Rama ora marengake. Mboten Rama. Kula menika namung paring piwulang dumateng para nem-neman kalebet nem-neman kakung utawi putri. Nah, kaya ngono kuwi kena kanggo conto. Sampun ngantos Rama Ibu menika sampun gadah cubriya ingkang ageng. Wis. rumiyin. Sak menika benten ingkang dipun rembakaken. Iya, iya, iya. Ketoke urung rampung iki, Bu. Mengko dhisik to nek iya, iya. nuruti kowe ra leren-leren ngono lho. Sekarang dene iki mengko ngomong ya apa kon meneng bae. Iso, ning kowe mau lemu jejamu kleru apa piye to? Kleru sari nganu mengo ora rasane. Iki aku tak ngrembug. Nah, Nggih, iki. punten dalem Tak sewu Rama. ngrembug Nggih. kadangmu tuwa luwih dhisik. Wis saiki arep matur karo Rama apa arep matur karo Ibu? Nggih. Gandeng menawi kula menika awrat anggen kula menggalihaken Rama. Kula kedah matur dhateng Rama kalian Ibu. Oh iya, ya iki mumpung Rama, Ibu, kadamung nom ana Kowe ben melu kabeh krungu padha ya ngerti. oleh. Kupinge dipasang. Ya, Kang Mbok. Kok ndak kleru. Apa sak tenane sing tok pikir tenan kuwi apa? Kok kaya jero banget sing tok pikir? Nanging menawi kula mangke matur walaka, Rama Ibu mboten duka nggih. Yo nek lumrah wae, Rama ora bakal duka. Ning nek aturmu kuwi ora lumrah, kira-kira bakal ngusutake Rama. Rama mesti bakal duka karo sliramu. Saiki Apa? enggal Matur apa? matur wae. Jane ana perkara apa? Estunipun Piye kula piye? menika rak ngimpi Rama. Hah? Apa? Kula menika ngimpi. Ngimpi. Le dadi kaya ngono ki kowe ki ngimpi. Nggih. Monggo. Lah Rama ki terus gumujeng kaya ngoten to. Lah Kaya wong ya mau ngimpi kowe kok le mikir nganti direwangi ora doyan dahar. Njur ora kersa sare barang Nanging yo anggen kepiye? kula ngimpi menika Rama. Kados kasunyatan. Ayo ngimpi ki pancen kaya kasunyatan. Kowe ngimpi ki mesti turu kowe. Oh langke. Lah, injih kok Rama menika lho. Nek ngimpi menika nek pas Ngimpi bengi to, menika. tilem. Lah nggih sare to. Lah iya nek ora turu kowe ora bakal ngimpi. Le ngimpi ki mergo kowe turu, ora ngono to? Ing pangimpen menika wonten 3 Rama. Heeh, piye-piye? Wonten Coba, ya nggih wonten Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Lah menika Jerengen. nggih. Kowe kok pinter jereng Dimas. Lah ya wis padat sabene jemereng ngono to. Kose, ning aku tak mirengke ature kadangmu tuwa luwih dhisik. Nggih. Ngimpi kuwi apa sing dadi pasumpenanmu? Kula menika ngimpi ngladosi priya. Lah tenan to. Senengane gawe kagetku lho. Wah, gene ya mengimpi wae mengimpi. Niki pun sampun dewa. Romo ki nganti kaget. Lah nggih, menika sampun titi wancinipun dipun paringi dawuh supados. Kowe kok njur ling getak Rama ki Lah nggih tang muru. jantungan lho. Tang muru nggih nyuwun pangapunten Rama Ibu.
Yo yo yo. Sauger Dimas pameling menika nyuwanten sorong nggih amargi Rama menika menawi ngendika Iya, iya. sorong. Wis saiki jlentrehno kowe ngimpi Ngladeni. ngladeni priya. Inggih. Piye-piye nang pangimpen piye, Nduk? Priya kuwi mau bagus ora? Bagus sanget Ibu. Heeh. Boten wonten tlatah Keling. keling mriki. Priya ingkang kados wonten pangimpen kula bagusipun Rama saestu bagus sanget. Bagus. Inggih. Dur. Inggih. Karo ramamu? Nah, karo Rama bagus endi? Punten dalem sewu nggih Rama. Bagus ingkang wonten pangimpen kula Rama. Lho, Rama ki bagus-baguse wong sak keling kene lho. Wong nggih ngurmasi to Rama. Panjenengan menika sampun sepuh. Biyen, Nggih. biyen Ger. Sing tak ngendikake kuwi biyen. Nggih. Biyen kuwi Rama bagus-baguse wong sak keling kene. Lah, kula- Atene ibumu iki ora kintil wae karo aku. Cobi kula tak nyuwun prisa. Ingkang putra menika bagus napa mboten? Bagus. Ya bagus. Bagus, bagus. Nah, kula mestane ajeng ngendika mboten nek mboten tak dawahipun namung tiru panjenengan to. Mengko nek Rama ngendika ora bagus, kowe mesti njur nesu-nesu. Kuwi ana ing pangimpenmu kuwi. Piyayi kakung kuwi ya duweni rasa tresna marang kowe. Nggih Ibu. Kula sampun sami Wis ngapa? tresnanipun. Wis do ngopo ning pangimpen kuwi? Nggih. Nggih ngaten nika, pokoke mboten saged kula gambaraken. Oh, alah. Kula Alah. ajeng matur menika nggih lingsem ning nggih remen. Ngaten menika lho Ibu. Aku wis bisa nggambarake sing tok impekke kuwi. Apa ana ing pangimpen ki kaya-kaya kowe wis leladi karo priya kuwi. Inggih. Mula kok kaya kados pundi ngaten. Lah iya to. Aku ki mbiyen sok ngimpi karo ramamu lho. Ning ora kaya ngono kuwi kok. Mangke rumiyin kampung. Lajeng wonten ing ngimpi menika, priya menika paduka menika sampun panuh napa dereng? Nate sesrawungan napa dereng? Ngerti asmane ora? Gek asmane sapa? Jur Yen priya namine kuwi. kula ngertos Ibu. Heeh. Nakune Namine sapa jenenge ning pangimpen kuwi? Puspa Wangen. Puspa Namine Wangen. Puspa Wangen Dimas. Puspa wangen. Puspa kuwi kembang, wangen kuwi wangi. Dadi kembang sing wangi, mongko lanang ki kok kembang. Ya Wong kuwi ampun jeneng ngono kok ya. kuwi kok. Nah kuwi Jeneng ki rak ya ora apa-apa to. saiki takonono. Le ngimpi kuwi mau piye? Lemu ngimpi ki wayah apa? Engko gek ming lam-lamen utawa kowe iki ming ketonto. Wancine kuwi jam 09.00 tekan jam 12. Ming ketonto. Nek jam 12 tekan jam 2 kuwi ngimpine ming dadi kembange wong turu. Titioni Gandayani Puspa Tajem kuwi jam 2 medhun ngantek para esuk. Hayo kuwi. Ayo kuwi piye? Hayo kuwi tekan para esuk ngono mau. Oh, terus kowe tak tangi gregah Kaya kaya-kaya gregah kaya tenanan. kasunyatan. Kaya dadi kasunyatan. Terus? Ning kok priya kuwi mau tak goleki ora. Puspa Wangen ki mau ora ana. Aduh Rama saestu. Kula nyuwun dhateng panjenengan Rama. Kok terus Gini, ora gini, ramamu? gini, gini. Emang patus ke? Gini tak Sik, Ingkang sik, nama sik, Puspa Wangen. Sing jenenge dadi wanita kuwi sing sareh. Nah, Umpama duweni rasa tresna marang priya, ya aja terus diblakke ngono to ya. Nanging ibu kula mboten kiyat. kene tak Mboten paringi kiyat. prisa ya. Uripa ana ing alam kasunyatan. Leres mulih. Aja urip ning pengangen-angen. Ngimpi ku rak mung ning pengangen-angen to. Nanging anggen kula ngimpi menika kados kasunyatan Rama kula sampun matur wola-wali. Kados Iya. kasunyatan. Ning nalika kowe nglilir kuwi rak ora ana to. Tegese kuwi mung ning alam pangimpen. Kula Ora patus- ning alam kasunyatan. Kula patus- Wis ora usah dipenggalih. Nek mung perkara Mboten ngimpi. saged Rama, mboten saged. Mbok ya Nek matur kowe sebentar. kuwi wis kepengin leladi karo priya. Matur karo Rama. Priya ngendi sing tok senengi? Anjir Kuwi priya. tegese kowe kuwi wis dewasa. Injih kula matur dhateng Rama Ya. menawi kula kepengin pun padosaken priya ingkang nama Puspa Wangen.
Wah, blai. Kudu kuwi. Nggih, Bu, menawi Terus mboten Jenenge menika ana ing pangimpen ki kula lek terima padine ngendi? kula terima mboten badhe ngladosi priya. Yo, lho, kok jero kaya ngono. sik. Wah ming Aja kaya mergo ngono ngimpi kuwi kok terus ndawake sumpah kuwi ora apik lho, ora becik. Ora becik Ya, kaya ngono umpama kuwi. ana tenan ora apa-apa. Yen ora ana, Nah, gedlarung anggonmu nibake sumpah to, Kang. Dimas. Piye? Lah kowe jarene tresno karo aku. Ya tentu to. Kok tentu-tentu? Tentu. Nah, Ya tak balekke sing kene. kene karo adine iki Nek sajane. pancen tresno tenan karo aku, mestine rak yo ngewangi-wangi aku. Piye carane goleke sing jenengane Puspawangen? Ya, upama aku gelem golekke. Piyayi kuwi Kang Mas Puspawangen wis ngono wong kuwi calon kakangku. Kuwi dununge ngendi, bocah ngendi, anake sapa, mengko aku karo Rama. Yen Nah. Rama mengko ora kersa aku sing dadi wakile. Nek ngono kuwi gampang ling goleki ya. Iya, ya nek gampang. Nah, ngono Puspawangen kuwi bocah Bocah saka saka ngendi? Wah, niku kula sing dadi bingung niku. Dadi Kula ning mboten pangimpen ki- ngertos niku. Lah nek ora ngerti ki njur arep goleki kepiye? Bahkan Ora tok sing takoni bahkan- to. Ora tok takoni bocah ngendi ngono. Apa tak turu meneh wae apa ya ben ngimpi meneh. Terus takon alamat. Ngimpi kok bercerita bersambung kowe iki ora ana. Engko nek Kok kowe ya iki ora tak takoni ngono ya? mbok Lah ya- ya kudune iki tak takoni wajan. Ora tak takoni alamate ning wis genah ini dan itu to kuwi mesti. Kok ini dan itu? Ya sepok kok men. Lajeng wis kados pundi? ora usah dipenggalih. Wis to, ora usah dipenggalih. Mboten, Kuwi perkara impen. Mboten. Mboten pokoke kula nyuwun. Kula nyuwun pun padosaken. Kula kepengin suwita. Kang Mas. Lah njur jagat kuwi sing jenenge Puspawangen ki rak ya ora mung siji to. Menawi Rak Rama akeh to ya. mboten kersa madosaken, mboten kersa ngupadi, nggih pun kula padosaken. Lho, Sik, to. Kok njur Wis kaya ngene ngono iki. to? Bebasan Piyayi Putri itu iku krubyuk nyamping kepanjangan rikma. Tegese iki polahmu ki mengko ki nek ana apa to apa mengko sing kelangan ki ya adimu karo Rama Ibu. Ngaten kemawon Rama. Pikir luwih dhisik to. Kula bareng matur Iya, Rama. iya, Endi Mas, adreng atiku, adreng temenanan aku kepengin ketemu, kepengin lelati. Yo, Kene Larang lenggah. kuwi. Tak penggali karo Nanging kadang Rama. ngono. Iki piye nek ana kanan kaya ngene iki njur Nggih, kepiye ki? ngaten kemawon Rama. Sareh ning menika adreng panyuwunipun Kang Mbok kadateng kahanan menika. Kados kula menapa ingkang kula aturaken ing ajeng katresnan kula kaliyan Kang Mbok menika mboten wonten watesipun. Menika kagem dharma bekti kula dhateng sedulur tuwa. Ya, Kepareng ya, ya. badhe kula nyuwun pamit, badhe kula padi wonten pundi dunungipun Kang Mas Puspawangen. Ning Rama ora tega nggih. Kersanipun Rama. Nek kowe kok njur arep goleki bocah sing jenenge Puspawangen, ya nek ketemu. Nek ora ketemu njur kepiye? Nadyan mlebet wonten ing lak-lakaning naga. Kepareng badhe kula tempuh kagem dharma bekti kula kaliyan Kang Mbok kaliyan Rama Ibu. Ya nek ngono karo Rama. Rama ora bakal negakake karo putramu pameli. Malah ngono, Bune. Kula nderek mawon apa Rama? Ora. Ora. Ora tak parengake. Kowe tetep wae mangsa. Jaganen putramu Gondowati. Wis saiki ayo diupadi karo Kula Rama. derekaken Kanjeng Rama. Ora kena lunga saka Kang Mas. dalem kadipaten lho ya. Tak golekane. Matur nuwun sanget. Dedonga ning nyuwun ning kersaning Gusti. Muga-muga nggonku mati ki bisa entuk kasil. Ya. Atos-atos. Kang Mas. Ingkang atos-atos ya. Mongso Nyuwun berdua lho pangestu, putramu ya. Ayo. Matur nuwun ya. Dalan.